Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu Guru SMA Negeri Setunggal Salaman wonten kesupen para kanca ingkang kula tresnani. Sumangga kita sesarengan ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Kawula Kuwasa ingkang sampun paring karumaten taufik hidayah ugi inayahipun sehingga kita saged makempal wonten ing adicara punika kanthi kahanan sehat walafiat wonten alangan setunggal menapa. Mugi selawat salam tansah kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Kula ngaturaken agunging panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa ngrawuhi adicara punika. Keparenga ing wekdal punika kula badhe ngandharaken babagan wigatine migunakaken basa Jawa wonten ing pasrawuhan. Bapak Ibu guru ingkang kinurmatan saha para kanca ingkang kula tresnani. Basa Jawa inggih menika basa kang digunakake masyarakat Jawa wonten ing panguripan. Nanging ing jaman sakmenika penggunaan basa Jawa sampun kirang amargi perkembangan zaman ugi pengaruh saking iptek. Kathah kawula muda milih nggunakaken basa asing utawa basa Indonesia tinimbang basa Jawa. Kawula muda ing jaman sakmenika nganggep yen basa Jawa kirang gaul. Anggepan kados menika kedah dipun ical supados basa Jawa tetep lestari. Bapak Ibu guru ingkang kinurmatan saha para kanca ingkang kula tresnani. Migunakaken basa Jawa wonten ing pasrawungan menika wigati sanget. Amarga basa Jawa inggih menika salah satunggalipun kabudayan Jawa ingkang kedah ditemui terjadi supados boten ical. Bapak Ibu guru ingkang kinurmatan saha para kanca ingkang kula tresnani. Wonten ing basa Jawa ingkang kasebut unggah-ungguh. Unggah-ungguh inggih menika kepripun tindak tanduk kita dumateng tiyang sanes nalika kita saweg ngendikaken. Unggah-ungguh kabagi dados kalih tingkatan. Ingkang kapisan inggih menika basa Jawa Krama. Basa Jawa Krama digunakake nalika tiyang enom saweg ngendikaken kaliyan tiyang sepuh. Basa Krama digunakake kangge ngurmati tiyang sepuh. Tuladhanipun basa Krama inggih menika Bapak Saweg Sari. Ingkang kaping kalih inggih menika basa Jawa Ngoko. Basa Jawa Ngoko digunakake nalika kita saweg ngendikaken kaliyan tiyang ingkang saumuran kayata marang kanca. Tuladhanipun basa Jawa Ngoko inggih menika Rina lunga menyang pasar. Bapak Ibu guru ingkang kinurmatan saha para kanca ingkang kula tresnani. Monggo wiwit sakmenika kita kedah nguri-nguri njagi kabudayan Jawa, mliginipun basa Jawa kanthi cara migunakaken basa Jawa wonten ing pasrawungan kanthi unggah-ungguh ingkang sae. Bapak Ibu guru ingkang kinurmatan saha para kanca ingkang kula tresnani. Tikap semanten ingkang saged kula aturaken mbok bilih enten kalepatan anggen kula matur ugi salabawa ingkang kirang traksila kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.